kowe iki musuh. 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 Musuh tenan. Musuh. Yo wis rek. Yo wis iku. Jeneng musuh tenan lho. Aku ora. Mas. Ngono pelo. Piye? Iki lho ora trimo. Ora usah bengak-bengok. Nek wani sen karo aku. Wah. Dene. Ora level kuwe kok iso. Karo kowe. Nek kuwe neten. Lho neten niku. Eman-eman. Dene. Terus aku ngarep jaman. Sido. Karo aku. Malah naike kok tak wedok. Apa kok? Wani mojo cilik-cilik. Iki lho sing gedhe, Cuk. Karo kowe tenan. Sing gedhe iki lho. Kok wani tenan. Iya. Kacaku bapak oh. Petek aku. Iya. Tak cepok, Mas. Oleh nyepok piye? Pepe ngerti. Ini lho, Mas. Ini aja takok ya. Masa cipok-cipokan? Saya bapak. Tak cepok. Cepok. Iya. Ngene lho. Iki ya. Jek, hei, lapo menekan? Pedun, hei. Oh, iki kok. Mari bola. Ya. Hei, Mas, kowe kalau musuh kok. Kowe kalau aku musuh. Masa ora ladut disundut. Kowe tak tendang nyunduk. Tapi kowe ora omong goblok. Umume wong mancal iki nganggo sikil. Nganggo sikil. Apa nih? Apa? Tendang nyunduk. Lah iya tendang. Hei, tendang nganggo sikil blok. Sing akeh wong mancal nggo sikil. Wes nggo sikil. Kowe ora nggo sikil. Nganggo. Ora. Nganggo apa? Kanggo iki lho. Kanggo iki lho. Pakai nggo sikil ngene lho. Sakit lho. Iki mono kancane. Iya. Ngeplek ku kalem nganggo irama. Wah. Wah, iki lho kancaku. Ora kok. Lah aku piye? Ngono kuwe. Kok aku. Nah, iki kancaku tenan. Kowe ora. Kuasa aku kok kae. Aku kaya. Memang piye, Mang? Aku pakai ngene. Coba aku. Aku iki kancaku dhewe kok. Kowe malah. Gede. Coba ora ngerti. Ora nangis. Udah. Jadi. Kowe gagah. Aku. Enggak. Nangis. Kowe nek rawani mundur, kancam kok maju. Oke, Mas. Prajurit. Maju.
bar dibelah bak wing nganggo. Jane aku mau piye? Ngene salah, ngono salah, rewel. Ya, cek. Gak yo. Ya, ya. Kowe kepen ora rasane? Kowe ora kancaku kok. Kowe sentimen karo aku mana yo? Aja ngono. Halah, kok dhek mangke buta sudah cek aku ngono. Kok kali bisa. Ojo ayo. Kok iku malah udut. Toprak kalau utut ya. Kok salah toprak kau utut saru. Iku urung tek kok. Urung tek. Sadar ya. Weh, mati. Bilang, gua rumah sama Asbra. Udah penting kok ndak sakit. Ndak sakit untung kudet. Dicecek kok asik. Ya. Wah, mau yo. Enggak ora. Ora. Kenapa yo?
Aku mau lewat tak? Aku tampani ya Mas, Mas. Ora kena aku sing ngomong kan. Omong sing apik. Omong Aku tampani yo, Mas. Aku tampani. Gila acang-acang. Mas, aku tampani yo. Aku gak. Hei, jangan apa gue. Gak apa-apa. orang gila. Orang gila. Orang gila. Orang gila. Itu sampean kok Kancil cangkem cedot. Kancil cangkem cedot. Cedot. Oi, cedot. Ayo gula iki lho. Kel. Apa, Cil? Ngapa sedih omae? Ayo. Mau, Jo. Sedih. Ngapa di mau? Mau. Kene bola. Mau. Duit bae lho. Duit bae lho. Ada cepet. Wes iki. Lah kita.
sing kono nyawer. Iya. Kono gak blas to. Dia wewe. Kok gak nyawer mlaku yo? Kalau peti sewek kowe goblok. Bakal wedon, bakal wedon cepet. Sumpah, Mas. Ayo sumpah, kakek. Masa marah kamu? Iya, kok kuwi kok. Ngene kan ono. Alah ngene kok iso. Gajah godae. Pak.
Wah, beneran kita no. Nah, ini bawa anang. Anang. Yo, cek. Weteng tenanan. Rasanya piye? Asin-asin. Lanang Mas, lanang. Ih, kita lo, larang
Ya Allah, ya Allah. Ada ya Allah, ya Allah. Tapi lah yo umumnya ki yo uluk salam kok ya Allah, ya Allah. Oh iya, lali aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken bapak-bapak ibu-ibu, nggih kula niki pesugihane ketoprak Wahyu Ngestutama. Sing mimpin Bapak Didi Prasetyo saka Karangtawang Kabupaten Blora. Ya ngene iki gambare ketoprak Wahyu Tama. Sing lanang ya bagus-bagus, sing wedok ya ayu-ayu. Ana sing elek siji, sapa? Lah kowe. Kowe sing elek. Kowe elek. Ya, aku nomor nang sari nek elek. Sing penting siji, aja kaya Pak D kae. Ora urut, geger. Isin aku. Sing aku melu aku ditinggal iki. Aja gugu pandhe kae, pandhe iki karek delok geger. Aku tulungi sik iki, tulungi iki piye iki sikile iki. Aku ngene ae ora usah dadak kesuwen. Ayo bareng-bareng nonton ketoprak Wahyu Ngestutama saka Blora yuk.